Sukses ya Ji untuk interviewnya nanti. Pak, Haji diterima kerja Pak. Pak, Haji lulus Pak. Beda masa, satu rasa. Sukun spesial baru. Itu Nabi. Makanya hubungannya Allah dengan Nabi itu apa? Khusus. Ya, kayak Nabi Musa itu. Oh coba Nabi pornografi, orang itu didesain seperti itu. Wami malan itu setengah sangat perkara dia kang den larani di iklan masapa nabi nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anau sak temene nabi ku kosama iku bagi sapa nabi bagi kisman ing siji bagian. Nabi pernah bagi satu bagian. Pakola mongko komentar terus iki sapa rajulun wong lanang komentar ngene hadhihi kismatun maurida biha wajhu. Dadi utawi iku kismatun bagian maurida kang ora den tarepno bihi kelawan iki. Biha nopo bihi? Biha biar isma apa wajibori apa ridane apa. Fakut tiba mengkot juga sopan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mindalika sangking mengkono-mengkono kaulir rojil. Si komentari bahwa Muhammad bagi bagian itu udah adil, gak boleh ridane pangeran. Wakola lan dawuh sapa Nabi ketika duka spontan relas, spontan terus turun dugane Nabi. Nabi nak duka mesti dulu. Bariku langsung bisa ngempet. Langsung yarhamu melasi sapa Allah Musa. Lakot udia teman-teman jenderal sapa Musa bi aktsara kelawan luwih akeh min hadza ibading iki pas sebara mengko sabar sapa Musa. Jadi Nabi pernah tersinggung oleh omongan sebagian sahabat. Bar tersinggung marah langsung redam. Mergo ngilingi Musa yang ngalami seperti yang saya alami bahkan lebih dahsyat. Ya mau Nabi kok ditakdir tahu porno grafi ora entek ngame. Lu sini-sini wong. Jadi Nabi Muhammad lumayan cangkem elek. Jadi cangkem elek wong nanti Bang Musa ditegir tahu tapi berarti enteng ane nggak dilarani wong tenang ae kaji Nabi sing kekasih pangeran dilarani wong kowe trimo kowe mau dilarani wong karo dene iki dilarani wong wales e kowe dhewe bolak-balik nglarani kowe sing biasa wah enggak tahu saya yo tahu kowe pantes dilarani ana wah ngamuk bojo, itu atau mergani wong lanang, sing lanang lah serah dirego, urip papoh dhewe, biasa wae. Pokoke nabi hubungane pangeran jadi khusus. Ngono kula seneng. Kula enggak ada kitab jenenge Qasasul Anbiya, khusus ceritanya para nabi. Banyak nabi ke pangeran wis unik. Seragane ditiru, unik-unik. Sawangane salah jebule bener. Terus sawangane bener jebule salah. Iku kados Nabi Yusuf. Kan ya normal, orang yang dipenjara secara dolim itu kan normal cari keadilan, no? Normal betul. Normalnya ya bilang ke yang punya otoritas itu dalam konteks dulu ya raja. Tapi pengiran tersinggung, ngomong nabi kok matur makhluk, mestinya matur nabi, pengiran. Jadi nabi khusus. Ya kayak gue lah, ngeluh boleh putra kan pengiran tersinggung, cara nabi tersinggung. Lorok eleng makhluk, dunia eleng pengiran. Rawal beriwanto yang hati sewal Bukhari, Imam Bukhari. Ya ayyuhalladzina amanu yang lemong sing iman itaku dia sira kabeh wa ing apa makul lan ucap sira kabeh kalan pengucapan sadidan kang bener eswa ben dise pengucapan. Yusuf mongko bener sapa wa taala lakum maring sira kabeh amalakum sira-sira ngamal sira kabeh. Yen omongan bener itu semua akan jadi baik semua. Kaya Indonesia semua negara kacau kan gara-gara omongane wong ora bener. Akeh hoax, akeh fitnah, akeh janji palsu akhire ruwet. Syarat dunia apa itu nak omongannya bener kabeh kaulan sajida. Nah, kaulan sajida lagi yusrih lakum amalakum. Lagi semua sistem jadi sehat semua. Kalau semuanya jujur, semuanya baik, ya akan baik semua. Nah, awalnya bodoh ini akhirnya diwales bodoh ini. Kebodoh ini sitok ra iso, bodoh ini kudu duwe turunan. Gak iso kowe bodoh ini sitok iso ora? Mboten saged. Bodoh ini mesti ana turunane. Turunane ya mesti turunan bodoh ini mesti. Misalnya kau di selingkuhan bodoh ni bojomu, itu mesti bodoh ni. Kau ya bojomu lah bodoh ni selingkuhanmu ya kok bodoh ni. Bulat pokoknya harus bodoh ni itu bulat. Di mulanya aku syarat idenya apa? Nama kolan sajidah. Nah, syarat kolan sajidah di yusri lakum nopo amal. Iya tak kopel dengan nomor sopo wa taala amal. Nah sebenarnya yusri mongko dadani sopo lakum amal. Wa yaghfir lan nyepura sopo wa lakum maring sira kabeh dunubakum ing pira-pira salah-salah sira. Nah, wong ngomongan bener, belalah ya salah-salah itu sepuluh. Waman desabane wong yuti iku taat sapa man Allah ing Allah Rasulullah lan utusane Allah. Pakot faza monggo teman-teman bejo sapa man fauzan lan bejo ati man. Nah, la tekse perkole sapa man, goya ka matlub ing
puncak apa sing dikarep Allah. Inna sak temne ingsun apa iku aratna iki ayat paling populer yang menyangkut amanah. Inna sak temne ingsun apa iku aratna iku mentokno ingsun. Iku namane mentokno, menawarkan. Apa nek cara Jogja apa? Mentokno, menawarkan iku basa Jawane. Nak ten pantura kabeh sing tau ngaji mesti manane iki ya mentokno. Ya. Apa nak cara kene menawarkan sesuatu. Nawani itu apa tuh balik. Nak ki kula manane jelas mentokno nggih. Sapa sing tau ngaji nggih? Wae mentokno bahasane menawarkan apa? Inna sak temen ingsun apa aradna. Iku nawarno ingsun. Ingsun nawarno al amanata ing amanah. Ai sholawat iki misale pira-pira sholawat wa pira halan jane sholawat. Lima saing perkara fifi dia kang ing dalem lakoni sholawat rasa bisa ganjaran wa tarjihalan ninggal ma minaliko bisa siksa. Allah pernah menawarkan satu amanat. Amanat itu sesuatu yang kalau dilakukan untuk ganjaran, nah ditinggal untuk siksa. Ditawarno ala samawati gambar-gambar langit wal ardi lan bumi, wal jibali lan gunung. Iki nunjukno nak langit, bumi, gunung ya iso omongan. Yo faham. Langit kita amanati mimpin dunya. Mboten Gusti. Bumi ditakoki, kowe tak amanati mimpin dunya. Nak bener tak ganjar, nak keliru tak siksa. Mboten Gusti. Wis atok ora pemimpin. Wal jibali lan gunung. Fi'at khalaqa gambare arep ento gawe sapa wa taala fiha ing dalam sama watan arep kabeh pahman ing paham panut kon lan iso. Tapi kabeh fa'abaina mongko menolak apa samawat arep lan jibat. Semuanya menolak jadi pemimpin. Manusa ora usah ditawani malah boleh. Boleh. Fa'abaina mongko moh kabeh apa samawat arep lan jibat ayak minna ing to nanggung apa kabeh ing aman. Wa asfaqna lan yo wedi sapa kabeh khifna tegese wedi kabeh minha saking nggawa aman. Tapi wa hamala lan nggawa haik amarat sapa insanu menung ora ditawani malah kepengin dadi pemimpin. Iku repot manusa iki sebenarnya. Tapi api yang manusa RT wae geger, lurah yo geger, pemenang presiden. Kuwi gawane manusa. Ada mutek si ada. Ba'da ardiya sausidin bentokno ne sama amanat ale ing atase ada. Wong ora ditawani kok gelem. Ora wis nglakoni bulet. Mergo manusa inna usate manusa iku karena ana sapa manusa iku doluman akeh doli. Li nafsihi maring awak dhewe manusa bimaran perkara hamalah kang sapa manusa kuwi. Manusa itu senengane menyakiti diri napa sendiri. Jauh lan banget gobloke bi kelawan awake dhewe. Mahamalah. Wong ora mendesak kok dipikir akhirnya ruwet. Gitu, sajane sebagian keruwetan ini karena banyak sesuatu yang ditanggung Allah, tapi mbok pikir akhirnya ruwet, napa? Misalnya kalau bedanya, misalnya menyangkut ketahanan pangan. Ketahanan pangan diatur oleh Bulog, oke baik, namanya ikhtiar tetap baik. Diatur oleh sistem dagang, namanya ikhtiar tetap baik. Tapi ketika kita ada Bulog, ada ikhtiar, kira kalau ketahanan pangan itu karena kita, gitu. Sajane cara kuwe dadi pangeran iku wis nomor jorok ya omongan. Piye-piye ketahanan pangan itu kata kuncine iku pangeran jek gawe udan, gawe pari. Lah masih diatur nek ora parine kok. Tapi wong iso muji sistem Bulog, sistem perdagangan, tapi ora iso muji pangeran itu kurang ajar kok. Jadi wong lho iya, misalnya saiki kowe iso noto irigasi. Oke, baik. Ya jenis ikhtiar tetap baik, kalau lah ngakoni baik. Barang irigasi tersistem, kowe muji irigasi. Lah yo tetep kata kuncinya pengiran ge banyu ta ora. Karena pengiran ge banyu wis ana to. Ya ta. Lah wong wis do lali muji pengiran wis do lali. Lah saiki misale ketahanan pangan, menteri Bulogke apik, sistem dagangnya apik, lurahe apik, masyarakat apik. Terus pengiran ra ge beras kabeh opo? Kowe noto irigasi pengiran ge banyu apik opo? Ayo tetap kabeh wa alhamdulillah puji wae pangeran. Lah bariku gak apa-apa kita muji sistem Bulog, sistem enggak apa-apa. Tapi itu pujian yang kesekian. Tetap kata kuncinya ning Allah Subhanahu wa taala. Mulane ning Quran ayat qulillah jumadzarum fi khawdihim yal'abun. Rumus itu nomor 1 tetap Allah. Bariku wong ngomong sak uni-unine karep-karep mudin. Siapa yang ngelam irigasi, siapa yang ngelam sesedekah, tetap nomor 1 itu mergo Allah jika ibadah. Jika aku bisa ngatur
irigasi. Lah anak banyu nek ora ono kae ngatur. Ya sing banyu iku presiden apa bulog apa teko. Tunggale koyo kula ngatur santri iki ora iso. Sing iso gerakno atine sampean pengeran. Gerakno seneng ngaji. Kumilangi bingung mau golek ilmu ya ora ero. Darane golek ya ora kecekel pokoke sementing ngomong gerakno. Sakire do ngaji. Ya ora iso gerakno ya ora iso. Pengeran kae. Nah, es pengeran kecekel mbok sebut sumadarum fi khawdihi. Ya, omongan liyane yo karek sementing nomor 1. Ya wae bener Kanjeng Nabi kon mikir ku mau mikir alam manusia mau. Mergo nubuah Nabi itu punya nubuah ora iso. Nabi ku ora iso mikir kaya kowe. Beliau menyaksikan kedijayaane Allah Subhanahu wa taala. Misale iso terbang ning langit kok suwengi. Nabi biasa. Ngerti alam malakut, alam arsy. Terus Nabi kok muni ngene, mungkin gak? Beras mau 10 kilo, dipangan mau 10.000 ora mungkin cukup. Ora mungkin Nabi ketika ngono ora mungkin. Mergo Nabi nyekseni kekuasaane Allah sing boten tapi lah kowe kan ini gak rasional. Beras 2 kilo kok dipangan wong 1.000. Ya mesti pantes yang ngomong ngono, tekem ya masa. Tapi Nabi aja kon melok-melok ngomong ngono, paham? Mergo Nabi besok putri Allah sing ora mulane barang beras mau 2 kilo. Wong ahonta keimangan Jabir tetep kabeh, santai wae. Jabir ya belum piye. Ya apike Jabir ya memang apike Nabi ya percaya. Tapi sing bukti ya terbukti bener Nabi nyatane cukup. Paham ya? Jadi Nabi ku wong sing paling parah be Allah, paling nyekseni kudro. Mulane Nabi perang kontak ya mau kon mikir kontak malah kowe muji-muji Salman Al. Ya nak Salman Al ya cerdas, ya pol cerdas. Tapi dibandingno Kanjeng Nabi santai lah. Jute kontak ya ora iso menghentikan Abi Sufyan CS, malah dikepung. Akhirnya Nabi sholat. Pangeran gak terima kekasih dikepung. Ono angin, ono buade, wes mulai. Saiki mulia mergo kontak ta mergo angin. Mergo angin mergo badhe farsana ali mereka wajib budal lamtar. Iku pangeran. Kowe mau nandingi Nabi ku ora iso. Jadi Nabi ku unik-unik. Ya, tapi nak gue ada goblok ini itu bener, artinya kita bodoh itu bener. Orang sama sok pinter, kita harus dicap pengiran innahu kana jaman. Jadi kita bodoh sesuai rencana Tuhan. Sebenarnya santai, ya serasa dihilangi. Itu status kita, itu identitas biasa. Jadi pengiran dia mau misalnya gue noto sistem apa saja itu kata kuncinya udah. Nah, misalnya ekonomi buah, ini soal gempa, karena pengiran selalu dealing dengan manusia. Kue bayang misalnya amin tuman bisama ayak sifat dikumul ardo. Kue wong ngerasa aman nih bumi, soalnya bumi setiap saat dikhosfu, dihancurkan, kawan betulnya. Faidah ya tamu, terus bumi itu melumeh. Jadi di antara sing dealing dengan ning Quran sama juga surat Tabar, amin tuman bisama ayak sifat dikumul ardo faidah ya tamu iso wae bumi itu tak lumer. Mungkin cara sakniki apa likuifaks ya wae. Likuifaks. Jadi pangeran sebayang bumi iso wae tak lumer terus kowe tenggelam. Khosfu itu iso wae. Senajan to saiki bumi baik-baik saja tapi potensi sifatnya itu ayak sifat bikumul ardo faidah ya. Amin tu manfis sama. Sampai pangeran ngono. Terus pangeran masalah rezeki ngeling nomene. Iso wae aman hadzal ladzi yarzuqukum. Saiki pangeran sing ngekek rezeki tapi suatu saat iso in amsaka rizqa. Iso wae rezeki kita. Saiki bumi baik-baik saja, air baik-baik saja. Tapi nek Allah ngersakno, qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran famayatikum bima'in. Ini iso wae bumi setiap saat tak tarik banyu. Jadi wong mulane kon sering maca surat Tabar, ben eling potensi yang akan kita alami. Mergo bumi didesain pangeran iku wis pancen napa nggih? Kita mukhtalifat. Ini ku boten napa boten implisit, memang eksplisit, sorry. Jadi desain bumi itu nak cara Quran itu jelas wa fil ardi qita'um mutajawirat. Bumi itu dibikin dari sekian lempengan. Dan lempengan ini semuanya potensi khosfu, makanya disebut ayak sifat bikumul ardo faidah dia tamur. Bumi ini potensi khosfu kalau semuanya melumer. Tamur itu mauran itu melumer. Mana wong alim mesti di pangeran karena tahu potensi bumi itu melumer. Bumi juga ini melete ini bukan jigungan bukan senambar.
Senam sehat, senam jantung. Misalnya jantung kamu sehat terus kena likuifaksi ya bro. Ini pokoknya nomor siji ku Allah kulillah sumadarum fi khodinya. Lanis ngaji yang saya ini kekuasaannya. Allah banyak saya ini bodone bareng-bareng. Bodone kita maksudnya. Terus rasa disesali ku rencana Allah. Ya innahu kana duluman. Karuan oto dunia angel malah usul jadi pemimpin. Dasar doluman, dasar. Tapi alhamdulillah insya Allah di sepuro, gue yakin ya. Amin. Gue jalalan kalau itu untuk di sepuro. Pokoknya yakin wong sing berangkat boleh ilmu itu sana apa. Ibu nak hadisnya rawon, untuk tahu ragu rawon. Penting boleh. Kecekel insya Allah tuh di sepuro. Liu adiba semuanya nyiksa sapa Allah alam dalam iku muta'alliqun muta'alluq bi arad na kelawan apa arad tabu. Kang urut-urut ali ngatasi iki apa hambu adam bae gowane nabi Adam. Sause manusa ora iso mimpin. Tapi jaluk dadi pemimpin ambek Allah sing disesa munafik tok. Mergo wis ora iso go iso, tapi nek wong mukmin ora iso ngaku ora iso tetep disepura pengiran. Piye ana jujure, ana apa? Jadi misalnya kowe wong mukmin dadi presiden, atau kowe mukmin dadi dosen dadi kiai fair. Kulo nggih namung kiai, namung saged dadani santri, tapi diboten saged jamin. Berarti kan ono jujur. Ya nak presiden mungkin yang ngomong saya hanya ketua pemerintahan, tidak menjamin segalanya baik-baik saja. Cuma kita usaha semampunya. Tetap ono jujur. Dan orang munafik kan enggak. Wabeh diakoni. Angger sing apik diakoni, angger sing elek nyala wong liya bar sak kabeh. Iku munafik, apa? Nek bener sing dinali ku wong pinter tenan. Abu Bakar mimpin negara stabil. Umar mimpin negara stabil. Singkat cerita pas Ali konflik be Muawiyah, pol konflik. Ya ana wong rada kurang ajar tak. Ya Amirul Mukminin. Isih dipimpin Abu Bakar ora ana tukaran konflik. Coba jenengan pimpin kok kacau kabeh. Jadi dinali jabe santai. Abu Bakar pas mimpin itu rakyatnya apik-apik kaya aku. Pas aku mimpin rakyatnya kaya kowe. Akhirnya menang ya, memang kalau mimpin itu nggak takut cangkeman. Aku harus dijawaban itu. Misalnya zaman kamu kok apa? Lah muridnya aku. Ini menjiran kok ada. Lah muridnya kue. Aku tuh berarti serang ngono bang. Pokoknya saya ini serang kita nyongkok kita itu doa. Saya ngaji sini. Kau itu loh ngaji berwes. Rau sampai ngaji wapi kafe soleh kafe. Cuman kecewa, pokoknya ngaji satu. Berbulat buan gue, sesuai habitatnya. Buan ketobat meneh nangis neh, bulat neh nangis neh, bulat meneh. Jadinya menungso no. Buan gue, kalau dia tobat, sesuai robbana dolamna, bisa ngaku doleh, kulon doleh mesti. Jadi cukup ngaku radoleh malah sombong, malah apa? Robbana dolamna, anfusa. Mergo mbok sing disiksa wong munafik, munafikot, wal musyrikin, wal musyrik, wal musyrik. Manane al mudayina sing wong sing nyonya kabeh al amanata ing amanah. Tapi Allah wa yatuba lan maringi tobat sapa Allah alal mukminin ing atase pira-pira wong mukmin ora salah lah tetep disepuro. Iki ana jujur, ana napa? Ana jujur. Wal mukminat lan pira-pira. Misale kowe dhe anak mbok weseli ning pondok, mbok weseli pas kuliah. Nah, wong mukmin ra ngaramuni redaksi. Anakku tak cukupi. Sak bulan tak kirimi 2 juta. Mana mungkin duit 2 juta cukup? Saiki kowe anak kuliah anakmu beli. Uang 2 juta wis selanang 2 dina wis entek. Mergo anakmu beli. Buat digo dugem monggo. Utawa kowe anak mondok. Kadang kok asli 1 juta cae rodok beli, langsung entek. Sekarang nanti 2 dina kan ada 28 hari yang enggak pakai uang kamu. Mana mungkin bahasa kok cukupi itu benar. Mulane wong aja sombong. Kulo cek eling zaman bapak suku. Bapak iku nak ngirimi kulo dhuwit, ini hak tak kei dhuwit. Ya pokoke go jajan, ra cukup ya kabeh. Sing ra cukup iku dhuwitku, nak rahmati Allah tetep cukup. Wis aku cek eling terus. Sing ra cukup iku dhuwitku, nak rahmati Allah tetep cukup. Coba kowe ngene dhewe mau bojoku ya kurang ajar. Kowe kan biasa men, bojoku tak cukupi. Iku kabeh ngomong ngono iku. Untung kulo ora paham biasa jane omongan ngono. Kok iso nyukupi bojo kok iki jajal. Ayo. Pemene sing marah wis jujur ngene. Sing sugih lah ya jajal. Bojomu misalnya sak wulan pakai 10 juta lah. Terus kowe muni cukup. Bagaimana cukup? Wong sak 10 juta ora cukup nggo tuku tas. Sing kowe artis-artis. Gue belajar ning mall sedina entek.
Terus kowe muni cukup itu coba. Piye-piye mergo cukup. Misalnya 10 juta terbukti cukup. Tetap karena Allah, yaitu bojomu ora diparingi loro. Cara diparingi loro gagal ginjal, ada artinya enggak duit 10 juta. Enggak ada kan? Bojomu kok kayak sakulan 100 juta, habis pangeran diparingi gagal ginjal. Cuci darah diparingi cukup enggak cukup. Tetap sing maringi cukup namun bener bapak orang ngata kula. Ya duit beli aja. Bapak melirian nggak ngene gitu beli. Wah sani iki sering ngene iki, santri mesti takon aja. Beli aja. Kok ben gampang syukur. Bapak kula sih lagi. Duit iki ra cukup, wis nggo entek ora apa. Sing entek iku duit, tapi rahmate pikiran iku ora kan. Kowe nganti saiki udah bojo kula. Kula biasa nih kalau bojo tak itu sithik. Kok bojo kula anak kiai ya wis ngerti kok. Kowe kabeh pangeran. Damai. Kowe kakean teori, ngono berat to. Wong ora nabi, ora wali, ora kiai. Coba tiru sapa. Mana cegeman ora iso kamu nyukupi anak iku iso nyukupi. Mau karena ngene duit 10 juta, misalnya bojomu iku kena jantungan itu sama gunane kan. Memang anak iki duit wong lanang wajib ngeke. Cukup ora sing cukup rahmate. Rahmati wasiat kunas. Iku mulane wong mukmin iku nak salah lagi sepuro perkara dhek yakin sing iso menghandle semua masalah kita namun Allah Subhanahu wa taala. Sampai ngaji ini sepuro tak pasrahno pengen. Ben di sepuro. Ya coba ngamali mereka ora cukup ngamal nggo di sepuro ora cukup. Mergo fadile Allah. Nanti Nabi marah itu ngono sing kula hafal terus niku. Ilam akun masyhur kan. Ya Allah, jika amal saya tidak layak untuk menggapai rahmatmu, maka rahmatmu yang layak menggapai saya. Jadi amal kita ini tidak cukup, gue gaya rahmati Allah. Rahmati Allah terlalu jauh, amal kita terlalu baik. Itu tidak akan cukup. Ilam akun ahlan an ablu wa rahmataka. Jika saya tidak layak menggapai rahmatmu, karena tangan saya tidak menjang, farahmatuka ahlun antab. Tapi rahmatmu yang layak menggapai saya. Kita iman karena kita ya Allah. Kita cukup karena dicukupi Allah. Kita selamat ya karena diselamatkan. Misalnya kan nyupir harus hati-hati. Siaga satu hati-hati. Apa gunanya hati-hatimu? Nak ono ngarep pemung nyupir mabuk ditabrak. Hati-hatimu itu mau memberi 0,sekian% dalam keselamatan Anda. Lha gunanya apa? Misalnya kayak hati-hati jebule wong yo nabrak kowe. Iso enggak hati-hatimu itu mengendalikan orang lain? Jawab. Enggak bisa kan? Tetap kayak selamat ya karena ngono cuma ngono kok yo marah, bocah. Paham ya? Jadi hati-hatimu mau nyumbang pirang persen, ora ono gunane. Dia hati-hati itu tabrak. Wong ya kok. Serana gunane kabeh, mulane kulillah semadarum fi khautihim. Paham ya? Mulane pangeran bayangno sampai seperti dilah dalam surat Tabarak. Bayangno bumi ku iso wae dikulifaksi, bumi iso gempa. Nanti saiki kowe entuk rahmat kesempatan ini iki namung kersane Allah. Ane iman istighfar bulet-bulet wis istighfar aja suwe-suwe mari ora iso baleni istiqomah salat ping 4 telu yo oleh. Lha ijazah kula macam tentang Bukhari wa Nabi nak bersolat istighfar ping 3. Nabi ku yo ono istighfar 1 setahun telu ya tahu lah kula kebetulan sing riwayat sing telu wae lah pokoke sing gampang-gampang sing penting istiqomah timbang suwengi istighfar nangis wis bawa ning meneh. Malah karo-karuan pokoke sing gampang penting eling Allah. Ai Madinah tise kang nekani kagalaman saya ngamanat wakana lan ana sapa Allah kufuran minta sing akeh nyepura. Jadi kita disepura ya mergo Allah akeh sepurane bukan karena kita benar. Lil mukminin amare boro-boro men rahimah berake ulasi di